Urutan yang kedua, ayo, De Evita Warma. Minyak wangi rego loro 50 to. Triksi kene iki mangsane kasablan kamu piye? Iki kenyataane lho. Ambunen lho. Lho. Ambune kaya gonenmu sing wong loro siki. Oh iya rego body Mas. Lah iya. Je. Pripun? Ya iki tak kok neh. Kae mau nyanyi iki sik kok pripun ya Allah. Untung wong warga Perindapane wonge anu sabar, ora sabar nih. Atur Bang Lipur dulu salam rumbin ngasih oh, pemburu tamu. Jek saat dari ngipun ngaturan. Piye. Awakmu asli ngendi? Asli ceper kono mas. Ceper gitu masih kari dinan, kari si dinan kota Surakarta. Wee, Surakarta kuwi ana keraton. Jadi pemenang wong putri, uluk salam kuwi nganggu-nganggu adat istiadat bayi keraton. Tak contoni. Satu, dua, pilut sing dalu. Karena gini ya. Nah. Ya pas aku terus. Ya. Yeah. Dipraktekan. Di tek tek tek. Mau kiwas apa tangan saya? Ngadep sih no. Oh mantep deh saya. Terus. Satu, kiri. Dua. Ini. Nah, wilujeng dalu. Nah. Saya. Ki. Ini. Wilujeng dalu. Ngono. Bayu. Iya. Ya Allah. Ndak popo. Wis. Lagi iki lho Mas, aku dinganekke karo MC tenan. Apa iya? Coba nadanya di G, nadanya di G coba. Dek Faiz atau Dek Bayu? Sepiro sing tenanan lah. Oh Tuhan, ku cinta bagian semok kira ngerti wong romantis ya. Get ya. Mangsane kene iki lemut to piye? Dikutuki kaya kandang sapi ya. Lah kuwi serik kok Mas. Lah iya. Ra iso ngene iki. Rianto iki jantenan. Ya. Mula dadi MC ngene iki. Je, rung sita uluk salam Mas tak baleni sik ya. Je, sak tripun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, je, mulo jeng dalu konjuk dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Jadi saya menikah sesuara dengan rencang-rencang saking RH campur sari cakep. Campur sari. Ini ngapa tuh mas guyang-guyu aja. Mas temoni lah gue malah. Pekemo kan mas temoni. Oh lah iya. Kok iya rapayu ya mas padahal ini dino rame. Prei. Oh prei. Nyelaknya jago gue sedudur. Ngedur wisan sesaksi mas. Salam gue mas Andri ya mas. Ngaplak pokoknya. Ya, atur pang libur, atur pang libur. Enggak, coba kau tanah silahkan terantos, beli semua keparangipun. Saking para tamu, pemberian sepuh, kerso dono suantun dalu galenggan. Diatur ke apa? Derek. Ya, 6 ya. Je. Sepiro. Pitu ya oleh. Saya ini enak guruku pada ini. Kan. Gurumu sopo? Pegeng. Heeh. Kayak guruku ya. Gurumu. Nah, kayak guru ya. Guru apa? SMK ini liane telung tahun. Songko cinta di dunia seni patang tahun. Patang tahun. Mas Menggengi. Ayo, anu, Romo. Kaya biasa nih. Alah, alah, salah. Ayo, Pak Pengge.
geng. Aku ini lagi batuk ya, lu. Alah. Aku yo yo es. Kang katulun. Suara apa ya mau ya? Wes diomongin aku lagi batuk kok ngajar. Urip nang. Wes ya aja ya. Iki. Iki. Cengkok perindapan. Batuk ke? Ora tekan gone iki nggo. Tekan-tekan, naik wangi kok. Ora roncen ma. Lati. Mas Penggeng. Dalem. Apa ora enek liyane sing hafal to, Mas? Ora enek, ya mung iki ya sing hafal. Malelaka tantang. Rina wengi amung dadi impen kepuntane pantes diku lei. Bagian itu. Tunggu wewang maanes ya gitu. Orang nese mah ya di KIP emang. Lali. Lali. Ngono kayak anu mas spontanitas. Spontan ya mas. Spontanitas. Komposer ini ya ngono. Oh iya. Mas kok gini apa aja ya. Apa aja kayak. Ingkang mawe buyo. Terwon cengkok Pak Bagong Darmono elok. Kok terus ngono kuwi lho. Terus bar ngono terus ndik. Anakku sing cilik. Maamis. Jeh. Ya, lagam dipun tataraken kangge-kangge para tamu gerak pos sekatan dalu kalanggar. Sedangkan RH Campursari Dani Visual semoga. Sepira Mas. Ini. Oh semene. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki kone tresno. Neng nyatane sriremu marani. Terima kasih.
Kasih.